kaya ngono lho. Alhamdulillah gandeng kawontenan dalem nika sedaya pinaringan sehat. Iya. Nggih amin. Mas Kluthuk ya sehat. Sehat, Pak. Alon wae ora kudu untakan pokalmu banter ngono kuwi. Sehat, kalau sehat niki. Niki dalu kula kalian panjenengan dangu mboten mak kempal sareng, Mas. Ya watara rak ngliwati wulan poso. Nggih. Heeh. Dadi iki wis sak mestine rak ora ana wong duwe gawe tok. Leres nah niki. Kaget kula Pak ngeten. Pancenipun leres Mas Gondro. Iya. Kula kalian panjenengan sampun wonten udakawis gangsal wulan nggih mboten pinanggih. Kok suwi men to? Lah pripun to Pak iki? Sadurunge poso ya pethuk kowe Lah lho. nggih. Lah nek pun dirinci lak dangu mboten sok sapet jago ngoten lho. Oh, perkara sapet jago. Nggih. Iya. Matur sembah nuwun lho Mas. Dadi piye kahananmu sakwise poso wulan Ramadan terus ngancik Sawal? Iki. Ya, kuwi kahanane rak sehat to, Lek. Alhamdulillah Keluarga pikatuk. sehat. Iya sehat. Ridho lan hidayah saking warga masyarakat Blitar sedayanipun. Secara khusus wonten ing pundi Pak? Rejo Winangun. Rejo Winangun dalu menika pinanggih kabagyan mulyan sedayanipun. Ngeten. Mas Kluthuk Dalam, Pak. sami sugeng. Sugeng, Pak. Loh. Sugeng pira darene to? Kowe iki kok ndelik ki ya ngapa ngono lho. Wong kuwi panggung ki pancen dikhususkan untuk pementasan malam hari ini. Iya. Kuasai panggung bila mana perlu ngono lho. Ya, Mas. Kok kaya wong mikir apa to jane iki? Bojo. Hah? Mikir apa? Bojoku Lah nyapa bojomu? lara. Lara yo ndang dipriksake Wes, ning dokter. wes. Ketemu doktere. Temu. Cari doktere lara apa? Dokternya sehat. Loh, Lho, kok doktere sehat piye ta ki? piye ta jane? Kowe nyambut gawe kok ora tenang ki ngopo? Mikir bojoku jane budek jane iki. Loh, lah nggih bojomu kenging napa? Lara. Nek lara lak nggih kudune dipriksakne ki to. Lara. Mas. Lah ya wes tak priksane kok ya. Ini terus larane lara ini. apa? Kula priksane teng kene rumah sakit mau Wardi Waluyo. Ketemu doktere. Ketemu. Yang sesuai dengan spesialisnya. Ya wes. Cari doktere lara apa? Dokternya sehat. Loh, Sing lara bojoku. kowe ki lho petuk doktere apa ora? Tok jane kopokan nih jane iki. Lah iya begitu bojomu mbok gleret, Tak ganti masamu kirik piye kok digeret. bojomu mbok gandeng kuwi. Lah lho. tak gandeng ngono lho. Diperiksane lah ngoten to. Kula priksane Masun. Terus ketemu doktere. Ketemu dokternya. Lungguh. Terus kowe omong-omongan. Omong-omongan. Lah jare doktere lara apa? Dokternya sehat sing lara bojoku jane kuculuk jane iki yo. Dokternya iki sehat sing lara bojoku kok teko dokternya lara apa gendeng jane. Peh bleset ki. Dalam Mas. Bojomu lara. Lara Pak. Kok gone rumah Kula betul sakit? rumah sakit. Kok dudoni dokter? Nggih, Pak. Kowe rak mesti kae ana to konsul karo Konsultasi dokter. nggih. Heeh. Nggih. Ditakoni dokter bojomu lara apa? Bojoku lho. Heeh. Lara udun, Pak. Ayo ngono kuwi cetok. Astagfirullahaladzim. Lho teko Masun bener. Takon Wong ngene iki lho. udune lekmu mikir kok kaya-kaya. Ngawur ae udune stadium 4 tok. Lah wong udune paling merengkil saiki. Iki stadium 4 wis gawedi mleno sandok kok lho. Sandok pitik lho. Lho ngono kuwi lak ya manut resepe dokter kita, Mas. Wes, akhirnya kalih Wardi Waluyo, Pak. Nah. Kalau ketemu dokter spesialis dalam penyakit dalam. Yang dalam. Nggih, akhirnya pun dibetani salep, Pak. Jebule obatnya sepele. Lah iya to. Pun akhirnya terus disanjangi. Pripun? Untuk sama niki wes kowe nyambut gayo. Bojomu jangan mulih. Nggih, Pak dokter. Engko oleh kok ngomah, oleh sono, bar kuwi engko terus ploter matane. Nggih, ayo. Iki mesti tak gowo ning omah mulih, udune tak oles-olesi baru tak lumahne tak plotet matane. Saiki kempes. PC mripate semu. Kok PC piye to kowe iki? Sik to. Bojomu udune manggone ning ndi? Nah, Sing mriki. Kene Terus? apa ning motor? Sing mriki, Pak. Sing kok klotot moto apa? Motong mriki. sing diplotot kuwi karepe medis secara dokter kuwi le mengatakan mata udun. Udun di moto ya? Loh, udun ki nek wis matane metu mesti kempes. Udun di moto to? Enten. Ngono ning Demangan ra enek bakul kacamata udun. Ah ya. Wong udun iki kacamata lho kok Dadi iso motor. mangsane. Lho wong ki mbok dipikir lho kuwi paling ora diwehi obat dalem. Wes aman, Dikirim Pak. obat dalem. Pon wis kula pokoke bojo kula seloro bene. Sing Nah. penting kula ing dalu menika ting Rejo Winangun Iso menghibur nglipur masyarakat. Nggih lho, Pak. Winangun. Kula niku Dadi perkara masalah pribadi ora. lah bener kula beto, Pak. Sing penting kula dalu menika, sing penting pecele metu menika pokoke kula Pecel metu matane iki. Lah wong pancen iki panitia wae ngetokke pecel kok iso. Mergo Iki jane- ngerti.
Metune dagelan kuwi dibarengi sego pecel nyawang rupamu kaya lento ngono lho. Pecel ki ra ono terjemahane lho. Nah, ngoten lho, Pak. Pecel. Pecel niku. Pecel ki ra urut. Wah, bieting kamu. Sik. Mas itu Mas. Mas, satu aja. Ini peh. Lah ngono Ah. dadi ki jelas. Niki lho, manut panjenengan mawon. Wah, Iya, Nah, Ting. lho aku suweneng ya. Oleh karo masun begegul datang-datang Lah ting. aku ki Rejo Wilangun menika lak nun sewu. Piyayinipun cerdas-cerdas, Lho lho, piyayinipun gumregah, piyayinipun semangat. bumine bumi sepo. Lah mila menika. Bumi ki nek sepo, Nggih. dadi piyaine mesti cerdas mergo turun darahe ngawen. Kaya rawa bumi ya. Lho, piye piye to ki? Sampe ngomong bumi ki manggone ning ndi? Masun ki dalam Bumi ki sing kejawen. Alah. dimbah sedalune ki. Ngono kok dadi dalang. Piye kuwi? Bumi ki manggone ning ndi? Bumi ki ning ngesor. Alah. Lah ning ndi? Bumi ki manggone ning Tegalan. Lah kok saged? Kok iso? Bumi ki anggere tandur tebu mesti semi. Mergo ning Tegalan. Tegalan. Panjenengan nggih klentu, Mas. Ngono kok ya. Berarti Ngengkel. lek Siti sing dimbah sirintene sedalune ya. Siti ki bakal sego pecel pojokan pasar ngono. Lho kok iso Siti ning kono ki lho? Siti ki manggone ning kuburan. Siti ki ngono. Sik kok iso ning kuburan. Siti ki isine wong mati. Mergo nggone ning Manggone sarean. ning sarean. Oh, berarti benten ngilmune, Mas. Oh, berarti Iya, iya. bumi Siti Beda, Pak. Lemah. lemah. Lemah ki manggone ning perumahan. Piye Kok ki? iso? Kalem besok bakal dadi omah. Oh, lah iki pletik tenan Berarti ki. lemah. Eh. Banjur apa liyane kuwi? Siti lemah Bantolo. Bantolo ki manggone ning Ratan. Kok iso? Saben dina dilewati ban bakal nelo lan rata. Wah, iya. Dadi aspal. Iki tuwek ilmu tuwek ngeten iki Pak. Kejawen iki kejawen. Ngoten lho. Dan iki ora mudeng sampean ngene iki. Kowe rayaan lho, Masul Gondrong ki wis disepuhke para senior-senior dalang. Disepone iki ora perkara ilmune. Apa? Gondronge iku lho. Weh, mbleset to, Iki maido ra kowe. sego pecel. Iki ra sego pecel to. Eling kok iki nek aku giyiting kamu. Lah awake dhewe iki. Sego pecel ki ra enek wujude sego. Betul. Se karo go. Se ki sego. Ora celelekan lho. Iso jarwo dosane Mas lho. Gondrong ki wis ngracik apa sing ning ngarepe kuwi diracik. Teka-teka tapi lambemu. Ngono kuwi lho. Se ki saka tembung generasi bangsa sing ana ing Rejo Winangun. Se ki saka tembung sekolahe dhuwur-dhuwur, Pak. Kejarlah ilmu sampai ke negeri Cina. Golek kacang piye nang Cina gitu, Ndak. Lah nyapa kok? Kacang Cina ya. Ora Wong wong- ning Indonesia akademik pendidikannya sudah lebih bagus datang ning Cina berarti apa? Pepatah mengatakan ngono kuwi. Pepatah sing kleru. Tapuk iki ne. Se to Mas. Saiki saka tembung sekolahe anak generasi bangsa sing ana ing Rejo Rejo Winangun. Winangun. Kene iki wis dhuwur-dhuwur, Pak. Masya Allah. Ya, Berarti tempat pendidikan Loh, ora ngene, akademik. betul. Berarti dia bisa berpikir Berpikir secara akademis. betul, Pak. Oh, Ngoten rata-rata lho. kuliah minimal S1. Nggih. Go. Go ki saka tembung gotong royong. Alhamdulillah. Rejo Winangun masyarakatnya kompak, sayak saya kapti nyawiji dadi siji gotong royong itu yang menjadi pedomannya, Pak. Duduk sama rendah, Berdiri sama tinggi, berbineka, tunggalika, menanamkan persatuan. dan kesatuan. NKRI. Harga mati, Pancasila sakti, Maju tak gentar. membela yang bayar. Ini yang salah satu bentuk yang selalu ditunjukkan. Apa? Kok membela yang bayar ki ngopo? Alah, ora dibayar, ora dibela saya mungkin. Iki gara-gara sego pecel metu. Iya, Iki sego ngoten lho, pecel Pak. ki enek anu ta Le. Apa nih, Pak? Ana sambele. Sambel. Sam ya. Sam nek saka tembung sambung silaturahmi. Siji lan sijine tetep menyambung silaturahmi, ora bedak-bedakne ndi derajat, ndi pangkat, ndi sugih, ndi melarat. Rejo Winangun ini yang bisa ditanamkan barometer percontohan kerukunan warga masyarakat, Pak. Sambung sambang sumbang. Sambang sumbang. Gini ku wau. Bel. Menika saka tembung bel. Ya krek uangan tombel gitu. Ora yo alon-alon karo mikir kok iso ngono. Belo. Bel, jangan sampai artinya salah loh. Gak. Karena ini adalah Karena sambel. Nggih, edukasi dalam tontonan itu membawa tatanan, ngono lho. Bel menika warga masyarakatnya menika humble. Humble. Apa? Humble itu terbuka. Humble ki terbuka. Humble itu Bahasa Enak. apa? Bahasa apa? humble ki bahasa Inggris lho, Pak. Inggris. Inggris lho. Peh, Oh, peh, iso bahasa Inggris. Sama ra nutut ya sama dia. Iya ya, Ranu tuh apa? Humble ki apa ya ramah. Nah, Wah, humble ki ramah. Ramah. Bahasa Dan- Inggrisnya ramah. Ramah. Nang Inggris artinya ya ramah. Loh, mungkin no, Bos. Wong kula niku nang Inggris 3 tahun ya. lah nyapa ning kono? Aku sik Betul kunci no. Kunci apa? Kunci Inggris.
Ngunci cengelmu iki kok. Humble itu Humble itu ramah. ramah. Jadi warga masyarakat Rejowinangun ini selalu menanamkan jiwa keramahan antara satu dengan yang lainnya. Alhamdulillah. Niku wujudanipun sego lajeng tinumpang sambel. Salajengipun wonten tempe. Kene jajal. Salajengipun wonten lawuhipun ingkang kasebut nggih. Ning kene aku sing gawe ide mau aku ana mbok gara turu. Ketoke dalange luwe to iki. Ya ora kok. Tempe. Tempe. Tem. Tem ki tempo. Weh. Jadi segala sesuatu itu Tok, tidak tok. bisa instan. Benar-benar Mbah proses. Lurah selalu menuruti apa yang menjadi aspirasi masyarakat itu dengan tempo. Oh, Karena kebijakan Mbah Lurah itu tergantung dari kebijakan pusat. Siji Mbah Lurah melayu neng kabupaten, kabupaten melayu neng provinsi, provinsi melayu neng gone Pusat. Jadi ini adalah sinergi antara pemerintah desa Desa. dengan pemerintah pusat. gawe tempo. Tempo Pak. Pada waktu Dadi ora laporan gusa-gusu. Ora Sok kalau gusu. enek marga masyarakatnya pengen dalane didandani. Ini Mbah Lurah ya kudu gawe Mengajukan orek-orek, proposal. diajukan proposal ning gone provinsi, provinsi ning gone pusat. Baru ini akan terrealisasi. Maknane Niki lho, masyarakat Pak. kudu kanten Nggih, niku upama wae, ning Pak. dalan rusak. Betul, Pak. Ora kesusu maido karo Nggih, ngoten niku. Niki prosedur kepemerintahan apal bojone mon pegawe kok, Pak. Pegawai Pak bojo Gawe kula. apa? Teng kabupaten iki Apa kuwi? pegawai Pemda bojo kula. Lho niki lho, Neng apa? pemerintah daerah. Pemain dangdut bojo kuwi. Kok iso pemain dangdut? Iya, gaene ning perapatan kuwi lho, Pemerintah Pak. daerah pemain dangdut maksudnya Dangdut. piye kok? Ngoten maksud. Tempe to. P. P menika saka tembung P menika pepenget. Warga masyarakat Rejowinangun ora lali manembah marang Gusti Kang Murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pepengete wong biyen. Nggih. Wong mergo eling sing darani hablum minanas hablum minallah. Masya Allah berarti omonganmu kayak cah pondok. Pondok to biyen. Aku biyen mondok ning ngenane. Pondok teng pundi? Ning gone Pondok Ramadan ki saulan aku biyen. Pondok Ramadan kuwi wis wajib rasa mbok kandhake. Ayo tapi sekolah mondok penting. Ngono nggih. Ngoten maksud kula. P pepenget. Pepenget. Iki eneng Wontenipun tempe sego sambel lajeng Peyek. dipun sambung peyek. Payek cilik-cilik menika. iki eneng payek. Payek ki saka tembung pe. Pepeling. Tak warai kowe nek ngono. Dadi aku bantu pikiranmu. Payek menika saka tembung wong kene kalem-kalem pelan-pelan ora bakal ngenyek sijilan sijine. Oh, Sing bener. sugih ora ngenyek sing melarat, sing tuwek ora ngenyek sing enom, sing duwe pangkat ora ngenyek sing ora duwe derajat. Kayak diremet-remet ya. Payek diremet-remet Aja ngenyek yo ngenyek ning ora banget. Ngoten lho Mas Gondrong. Kayak Payek Mas Gondrong. Niki ora pati cetha payek. alah jajak Tahu. tahu. Peh ngono ya dalange ya ndemoki tahune atos pempuk ngono lho karepe. Dalange asli tangane ya nyelintis ae. Lek ora ngatek nek sembarang. Lah ora masalah, kowe kudu iso, Mas. Iso gundulmu. Kono penak mek ndudun tok kene mikir ya. Loh, kerja itu harus pakai pemikiran. Tahu mereka saka tembung taki warga masyarakat Rejowinangun menika takwa, Pak. Wah, lah. Qalbiyah jasa dia akhlakul karimah. Nggih. Dudu tahu takwa. Leres. Artinya Tahu taki takwa. takwa. Huki hubungan. Weh. Hubungan antar bermasyarakat iki ora beda-beda nih. Oke. Mergo berbineka tunggal ika, beda agama orang rusak bebrayan paribasan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Pinter. Edan lho tahu Pikirane meletek. Lah lah lah. Berarti kowe turune terah ngawir ya le. Ini Masya kok Pak. Allah, Bapakmu niki, dadi niki, apa? niki. Non Bapakmu dadi apa? Udin, Pak. Mudin. Udin. Mbahmu? Mbah kula juru kunci. Loh, lah sampean kok gak nerusne juru kunci? Aku ndek nyalone juru kunci mayite demo. Lah apa ya Apa tuman kabeh? mayit kok demo ki lho kok iso Pokok mangsa. wis pokoke Weh, elok. Rin. Tahu. Iki eneng sendok. sendok Pak enek lho Pak Sun, Pak Sun nyapa to. Lah piye to kabeh ditergono iki pecel. Bene to. Sapa ngerti tutur-tutur. Sen ki saka tembung sendenan. Wong kene ora lali sendenane ya ki sing kuwasa, Pak. Dok. Miturut kapitanen dewi-dewi. Alhamdulillah. Dok ki saka tembung dok ki ndodok. Wong wedok ning kene iki tetep ndodok karo wong lanang, ora Bekti. munyak-munyak tetep bekti karo wong lanang. Mergo ana kalane wong wedok iki sok wani karo wong lanang. Ning wong Rejowinangun kene iki wong wedok ora bakal wani karo wong lanang. Alhamdulillah. Mergo eling wong lanang ki nyambut gawe golek pangapa jiwa diukur-ukuri keluarga. Loh, kuwi lho Pak, kuwi lho. Iki sendok ya wis. Wis to maksud. Adaipun capar Bah komplit. enek no maksudnya lagi aku giting aku mikir wis. Lah piye to wong Jajali, jenenge jajali. enek capare to. kowe iki ndelok itu. Engko ngapusi. Oh iya, Mas. Nah. Wontenipun Truk. Ngapa to? jangkrik dijaluk neh lho. Modele ra ento dilek iki. Kok Capar. geget terus kene nyanyi kono teplak-teplak ngono. Caki sapa tembung capelah cita-citamu setinggi langit. Apik. Ah. Paring kok paringi ridho lan hidayah, insyaallah wong warga masyarakat Rejowinangun ditoki bilane cedhake rezekine. Wontenipun capar kulupanipun dipun campur kalian bayem. Bayem menika bagi bahagia selalu bengi iki iso wayangan. Yem ki atine ayem. Iya iya. Ngono lho. Piring.
piring menika pipine wong miring. Tegese pipine wong miring, wong lanang tetep tresnani karo bojone, sing bojone ya tetep tresnani karo wong lanang. Kok ora pati gathuk to kene. Nah, iki sambele dicampur karo sambel kacang. Kacang ki ngiling-ngiling kowe aja kakean cangkem ngono dadi kowe teka-teka kok ya mumet bos iki sedeng ngene. Tantane lak kula dhewe. Lha kowe lho jan teko-teko. Aku ki mek nglantarke Mas Gondrong ngono lho. Rumangsane Mbah Lurah lak lenggah. Pak Lurah, Jajaran Muspika rawuh. nggih Pak. Jadi biar kelihatan abdol suasana ini steril. Ya. Jadi timbangi kalian nuansa musik. Nggih Pak. Oh, iya. Biar Besono ya, seirama. Kemang eneng susulan sinden aku ora ngerti Wah, lah niki anu kok Pak. Niki termasuk- request saking Mbah Lurah. Nggih niki kudu ngejak Satpam Kampung Coklat menika. Kampung Coklat piye kowe ngawur. Hei, Itu gitu. iki pancen disuwun Mbah Lurah saka Mojokerto rene. Pampri apa? Ben ora udan. Lah nyapa? Lah iki lak koyo dewane gluduk to iki. Oh, Ben ora ngono to. udan. Kok sik aku urung tepung karo iki. Cobi. Anu nyuwun anu Mas, Kene, nyuwun Nduk. aminormu coba. Sik kene. Seneng Pak. Nggih Pak. Selamat malam. Tah alah. Aku ki bojoku lemu ning kene ketemu wong gedhi aku wis. Disyukuri. Apapun bentuknya fisik seorang perempuan disyukuri. Kowe ban becek kon ndi to ni? Teko becek kene lho. Dandanamu. Lah iki krobonge manuk murai mbongke. Becek gundulmu. Apa? Iki ngono nasabah mekar ya iki. Bangsane. Tamai. Ki dawuh. Kuwi golek pusate berarti angel ya. Angel Pak iki. Iki Nun sewu Mas. Wong iki aja, tak omongi. Oh, Wong dina. wedok ngene iki timbang wong wedok cilik ngene iki. Ngene iki mangan ati, Pak. Alung ngene iki sing Nah. setia kepada hati. Lah ngene iki ngentekno pulsa iki lho mbok hapus ya kenek kok iso. Coba asmane sapa Cahayu? Nggih, Pak. Niki jeneng lanang ta jeneng wedok, Pak? tuh lanang itu bener saiki. Iki lanang mau wedok to? Banji, Pak. Iki banci to. Banji. Layakno gegermu koyo jembatan Demangan. Sik jeneng asli sapa, Nduk? Rohmat, Pak. Oh, Rohmat. Nggih. Rohmat Koiri. Nggih, leres. Lah jeneng padon Pok Ananta cantik. Alah, ya ampun modele kaya bluluk ini kok, Cok. Darene iki nderekke Mas Gondrong wis tau nderekke burung. Deres. Nah, ngono Sik. Nyapa, Bos? Mas Purno. Gelungamu dirubung jangkrik to, Nduk. Oh, sik. Lah iki pancen suwira kanggo bangsane. Niki sinden spesial. apa? Oh, panjenengan nak mboten pirsa to. Orang tau ora aku sik pisan iki, Bro. Apa wae yen spesial kuwi mesti enek ndoke. Sego goreng ini nek sego goreng biasa tanpa telur itu namanya Nah, tidak spesial. iki Nek sinden spesial kuwi mesti enek Enek ndoke. ndoke. Iki sinden spesial. Lek ora percaya, iki didol kayak ndoke Pak iki. Ana kelindingane, Pak. Wanita berasesori. Iya. Ning suarane edat iki, Pak. Ngono ya. Nggih. Coba jajalan iki kaya. Niki adan juara loro. Ayo. Ayo Apa nembang kowe sik. pentingane tembang apa, Nok? Iso to, Nduk? Iki ngangge mik lambemu Ke tak. Taman Asmara, Nah, ngono Mas. lho. Awakmu ki ora pantes nyanyi Taman Asmara sing apik ki Taman Makam Pahlawan. Dadi Tak jotosi lho kowe engko. Iki punya spesialis masing-masing kok iso. cah ki gowo Yo, awakmu kok gak niru Mbak Yumu gawe lensa mata ben ketok cantik. Dek nginggen samata malah pas mulih lalrah cepot to. Lah terus? Dalah cetik geni-geni mripat apa meletik ning mripate. Nyapa? Akhire kene deledek kok ndi. Kok iso? Tanah malis nduk ben ayu. Nggih. Nyanyi, wah gowo dipun. Coba. Apik tenan suaramu. Tolong nyanyi. Wah galake lho. Sok galake rap. Wedok ki sing halus ora galak Nggih, ngono kuwi. Mas. Nah, ngono. Punten. Kok Iki jawane anu to, Nada wedok ya, Mas. Mairile Mbak Lurah. Wedok, Mas. balurai gara-gara niki bengkoke ketok. Ayo, dele. Sabun. Saben wayaling serwangi. Mripat iki. Karek wis, Nduk. Ora Ayo. bisa turu. Asik. Sing lanang ngimbangi. Awakmu pamane Romeo dan Juliet. Romeo dan Juliet coba. Juliet ki lek ayu ngene. Ki lek ngene iki duduk Juliet. Lah apa? Toilet. Mangsamu kowe jumbleng napa kok iso? Petuk berpelukan. Ayo. Saben wayah
lingsir wengi mripat iki ora kok malah gilani Joh iki lho lah kemana aku dililing lho Piye? lah kemana aku apa didilat Didilat itu karena kamu itu manis. didilat gundulmu Hitam kan penting manis. Nah, ayo Wis ta lali lali. Dek, kamu dari sini. Wes, kowe iki rono tak warai lho. Kok malah moro rene. Rene lho, kok kene. Mi, rene lho. Nah, kowe iki kok angel ram to kok iso. Yo rono lho kok sik kok iso. Mulek kene iki yo ngopo kok iso. Wes ta lali. Nah, ini ayo karo mubeng sih. Ayo. Wis ta. Alah lambemu kuwi lho. Suara lanangku metu lho, Mas. Nadane omono. Wis penak kaya ngono. sing cilik ngono lho Wis ta. alah Topeh. wes ta lali Asik. Karo mlaku. Malasa malah tansaya kelingan. Anu Mas, kanca-kanca nom-noman. Iki ketoke sik enek turan anu mel aku dulu ya ning ndi? nang gone serut Nyapa Mas? tak lep-lep nang gone Oh sik to. Ya kudu halus kok iso. Coba tenanan ya, Nduk. Tenanan coba. Tenanan, coba, Nadane coba. ditata tenanan. Kita kirim nih karo kanca-kancaku nom-noman coba. Lali lali. Wis wes ta ta lali lali. Asik. Malasan saya kelingan. Anu Nduk, ben ketok wedok tenan sikilmu rada rapet. Nah, sikilmu rada rapet. Nah, yo Nganti kentolmu kayak telon druwa ngene to, Nduk. Ayo. nganti tekan besok kapan gunku mendem ora bisa turu. Asik. Ya, Kita tenan ya. tahu melu Dateng INB ya. iki. Nggih. Coba. Dan kaya Sesarengan kuduan. campur sari napa niki Pak jenenge Pak? iki campur sari Gondreng napa Pak? Campur Namine sari. gondreng napa Pak? Maksudnya campur sari jenenge Campur sari napa jenenge? Sekar gadung. Oh, keliru. Keliru, Mas. Apa, Pak? Kidung Manggala. Kidung Manggala. Oh, Kidung Manggala. Sesarengan Kidung Manggala. Warga Blitar goyang kembali. Monggo, Mas. Tenan, Nduk. Terima kasih Bapak Dalang. Oke. Ya ampun, model iki ngene iki kaya dolanane anakku nek iso sing munyer dhewe ngono kae lho. Wah, nyenengke. Apik oh. Anu lho Mas niki gemes. Kuwi cara rombong soto Surabaya. Oten nggih, alhamdulillah. Pancen nuwun sewu nek niki lak sampun hidangan spesial. Dadi iki lho Mas Jo. piye Nek kene iki paling ndak kelase wis capje. ya Sing Nggih, iki kalah. nggih, Apa? Iki capje. niki capje. Niki paling mboten rawon, niki Soto. lontong cap gomek. Lah niki paling mboten rica-rica mentok. Waduh, apal karo Angke panganan lho saiki. lah niki brengkesan tongkol. Nek niki brengkesan kemangi. Lah sing niki brengkesan rempelo ati. nggih Lah Lah. sing pojok ki brengkesan apa, Mas? engko brengkesan batang menika Waduh. Coba, gendut penak dindak. iso. apa Dinda, Mas. pundi Pak Sini, Pak. Kae. Nomor loro. Oh, yang ini. Oke, siap. Kuwi wayahe Pak Siswondo. niki Sip. Ya. oh nggih niki Anu to, anake si sinten Mas Sulis, iya, iya. Oh, siap. putune Pak Siswondo ketoprak kelingan to? Nggih, nggih, Kowe nggih. ora babatmu saka ketoprak. siswa budaya lho Bos Aku kan nak siswa budaya. siswa to. budaya Bapakmu jogelo to? Jolega Jolega lha. ganti jenenge bapakku Diwalik. Jenengane wong gaene mbiyen gabungan terus lakone toprak dalang sapa rono kae lah. sapa nyono Sapa rono? Sapa nyono kae ngono. Tuk, dalem panganan apa yang dicokot-nyokot? nah Kowe ora ora. Bro Apa? baik terbung semut si kuwi neh Giting oleh ngono ya. Ngono kuwi. Oh. Niki diatur nggih.
Kene. Iya. Serempek Pak. Nggih. Dan Coba. Jangan- Siarne sih. putih kaya ngene. Masya Allah, Jan. Ya ampun, gini. Cak Pas resik, kan? pawane, Cak cara putih. pawan lho. Ayo. Diaturi. Pawane pun kados napa, Mas? Ya iki rak ketopraki bocah. Putih ram saiki. Wong rak tergantung saka wayah. Nggih, Mbae. nggih. Arep ngomong apa iki? Ngomong apa, Nduk? Napa? Sugeng dalu Rama. Kleru nek. Lah kula kinten lek ketoprakan mboten to? Wah. Mboten. Ora. Nggih. Maka ketoprakane mengko iki mundutane Mbak Lurah. Wong iya. Warga masyarakat iki mundut ketoprak engko judule Sri Tanjung Sidapeksa. Bola. Ning kowe iki dina ndak aturi supaya tetembangan karo Mas Jogletik. Oh ngaten. Karepe ngomong ki sampean karo aku lah kok ming sugeng dalu tok iki kepiye? Lah dereng di briefing wae. Ayu mbleset iki, Jon. Teplok sing keri niki. Nyapa nggih Wonge teplok, tak Jon? ditani Dik. Putih Dok. kaya ngene. Delok, Pak. Wonge nek ero karo tata riasi ngene gitu. Ngene No. iki dandani aku. Niki. Nggih. Budi Lah ini lah dandani. dandan yo sampean didandan kaya ngono. Ngono kuwi. Degelmu. Didelok to, Bos, kok iso. Coba rada maju sik. Rada rono. Putih kaya ngene lho. Lah kula wau kecemplung gamping lho Om. Bojomu ki kene ning Surabaya operasi plastik. Suntik putih ndenge malah tak suntik putih lah kok sing putih Iki ya jasit tak tok. ramen ketoprak. Saged to, Nduk? Saged. Kula namung sekedhi. Oh, apik jajal wae. Ngono. Kula nate tapi dados emban. Saiki dadi primadona, dadi Oh, peran sakmenika. utama. Ngono, Nggih. iya no. Ayo coba. Dari ajar nggih Om. Ya. Siap. Napa wau Pak? Dados napa kula? Balurah? Balurah napa wau mundute? Sik to. Sri Tanjunge pundutane Mbak Lurah iki lho. Oh kita Sini. ya. Oh alah ngejak ketoprak. Role dhewe ta iki. Nggih. Oh ya Ayo, apa-apa. iki, monggo. Amun tembang Nduk dhewe Nduk. Oh nggih. Karo Niki pripun? Tembange sing duet sing nuansanya rada lawas ning kepenak. Oh niki wau wonten pamundutan nggih Mo. Iya. Dewa Tresna. Iya. Nggih ta? Dewa Tresna ki ora iso diganti Dewa Ruci no piye Dewa Ruci. Iki kan Dewa Tresna ki kuwi ciptaane anakku. Sinten? Anu, Dalang Blitar Gareng. Oh, alah. Kayak anakku lho. Nggih. Mosok tuwek bapake. Piye maksudmu? Lagi Ngomongmu ora penak. boten lagi udah anake kan ya sepuh bapake to. Berarti ora penak Iya, pita bos. bener ngono. Oh. Apa? Mau niki digantos napa pripun? Ya, diganti. Rele sik no. Oh. Oke, siap. Tetep Dewa Tresna niki Tetap Om. Dewa Tresna. Oh iya kono. Dewa Tresna karo Kale Om Kluthuk napa kale Om Klitik? ya karo aku wis ya, karo aku ya. Nggih. Anu, Dok kowe apa-apa? searching. Apa Mas Lutung niku sakniki nembe dados penyanyi pendatang baru kok iso. Oh, asal award ngoten niku. Iya, ngono. Mbok mangane kowe lho. Peh. Kene nembang kono mangan. Sinden ki nek ra nyanyi mangan kok gara-gara nelek. Wis jan, wis aku gumun kok. Mbok yo takon tirakat sithik ngono lho. Yo, teater ora apal no. Lah ya. Lah yo, Ora apa kok lah iya ya berusaha to kok iso. Aku ya aja meneh kok lagune wong laguku dhewe ra hafal. Mulane rasa dadi penyanyi ngono lho, no, mangsa. anakku nduk. Nggih. Beri Waduh, lah kok Bir kita. Oh, kene. Mas Luduk siapkan alatnya coba. Siap ke alatnya. apa? Sugeng dalu Cahayu. Nggih, wilujeng dalu Pak Dalang. Ayu Jaya. Ayo, Pak. Ora ayu ya mripate ya rusak ya. Piye? Kula niku lek Robert Gitano mulih Kok sik sampean dalem ndi Cahayu? Nggih, kula aslinipun Kediri Pak Dalang, tapi sakniki wonten Solo kula. Oh. Oh. Nggih. Awale kok manggon ning Solo? Kuliah teng mriku Pak Dalang, teng Kuliah? isi Surakarta nggih. Aku biyen ning Solo lho, Nduk. Kuliah, Mas. Bakul ciu ning kono aku. Layakno rupamu kaya gendul ngono ngene. Oh kuliah. Wis Nggih. lulus bareng. Sampun lulus Pak Dalang. Berarti saiki nempuh S2. OTW insyaallah. Bismillah Pak Amin, Dalang. amin. Aja oke S2 lho, Nduk. Lah, Nyapa? Bojoku S3 pilek deh ngenane iki aku. Ini titelnya itu. Jurusanmu apa? Kula jurusan Karawitan Pak Dalang. Oh, berarti paham karo RKG. Nggih. R Rebab, K kendang, B. R B. rebab, G. gender, Oh, berarti kendang, rebab, gender. Nggih. Iso. saged. Aja meneh sampean. Mas Kluthuk ki mbiyen yo ning isi ceklane rebab. Rebab, Pak. Rebab. Tembang ijo-ijo buka rebab e.
ngek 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 ngok ngek ngok ngek Iso, ngok. Mas. Lho iki lho. Aku mbiyen ning Buka isi. rebab Lah aku iki, kuliah yo ana bos. Dadi nek wis jenenge kuliah Oke. ning isi kuwi Loh. menguasai RKG, Nggih, no. rebab, Rebab dandang kalih Gender. gender. kendang ya iso. Saged lho. Lho, pripun to niku? Iso Mas sampean. Saged buka bonang klung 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 ting ting klung kling klung ting klung kling pyong pyong Tetelote. ki delok ngono ki delok Buka rebab nggih karo buka bonang. buka bonang Pak Tuh, gender? lho gender ngerti Pak niku Iya, ini gender coba. coba Piye coba? gender buka gender Nggih. buka Gender. gender Aku pas kae pas latihan buka gender, Heeh. ki rasa latihan aku. lah ngapa Mas Genderku kadol dengan latihan. Coba dok, sedikit cuman nggih. Dalam Pak Dalang Duh, nggih. ditaki ayune ra, aku wis. Wes di bojo bareng, Dok. Dereng Pak Alah, Dalang. alah. Loh. Sampeyan aja aja nrudus ngono nyambut jane. Wong Angger jeneng wong takon mesti lek kok. roh wong ayu mesti bingung nyambut jenengan maksudnya. Ora kok ngono jenenge takon di bojo bareng. yo pas maksudnya ki nek Umur umur iso berapa? dikandani Dereng Pak Dalang, kula niku nggih gumun lho Pak Dalang. Di umur 24 tahun ini niku kula niku percintaan mesti gagal, terus niku kula gumun Pak Dalang. Oh, berarti ngene, petuk Dok. wong lanang iki mesti gagal. Kula niku Sik. disakiti Ngene, Dok. tiang jaler terus. ngene berarti sampean kuwi yen ngetutke wayang berarti kurang nyinaoni wayang Nah, nek kok nganti sinden gak temu jodone berarti kowe goro-goro iki mesti ngantuk. Kamangka nggon pas goro-goro kuwi pas gawa rasa. Iling-ilingen Om Klitik ilingin. Kowe engko mesti entuk jodoh. Goro-goro ke sing metu apa? Semar Garing Petruk Lah, Pakawan. Dingge paugeran utawa kanggo nendonga. Kok angger kok wis ana tembunge Semar metu kuwi diterokke. Engko mesti entuk jodoh kowe. Semar dasar, Semar Dasar, Gareng eneng, Gareng Eneng, Petruk celuk-celuk, Petruk Celuk-celuk, Bagong sing jagongi, Bagong sing jagongi, Sembadra sing dodoli, Sembadra sing dodoli, Janaka sing nukoni. Janaka sing nukoni. Kok kowe ora klamben cah lanang mesti ndang mara. Wis. Ya Iki tenan. jelas. Aku mek ngandani lho. siji cah nom sing keloro Satpol PP. Nduk, Brit. Halo. Kowe kok upama Iya, iya. wong ora ndek cita-cita Aduh. to. Nggih. Wong ndek cita-cita to. Sik to aku tak dijak. Omong Pak Dalang ki lho. Cita-cita pripun? Oh, cita-cita apa neh ngono? Sabar. Ora kowe nyabet kok mbatesi aku, Duk. Kula niku tak Kowe rumah sakit Sampeyan- kowe Kula khawatir nek aku kula piye. murid jenengan. Nih, ndelok EPP-mu ndelok. Nah, iya kuwi lho. Hah? Biasanya lah penjenengan to. Ya nak EPP to. Nah. Iki pun kula ilmune pun mudhun teng kula. Hah? Oh. Lho iki. Ya, Piye, Aduh. Mas? nyapa? Garise tangan pripun? Bojomu cedhek nduk iki. Weh, cedek iki Mas. Mas Blitar kene apa? Ketok iki omahmu Kediri. Heeh. Hah? Iki bojomu ki cah Blitar ketok iki. Masya Allah. San, Kuwi Allah. dedek piadeke piye dedek piadeke? Ketok piadike cilik dhuwur. Cilik Bocah dhuwur. ganteng apa ora? Bocah ya lek gantenge ora jane tak Putih elek. ora? Elek, Ngenengke ya. tapi ketoke bocah iki Sugih. sugih iki. Sapa kuwi? Duwe angkringan ning gone kulon kangkap dah iki ya. Wah, modus we. Lah rupamu ya cindil ngono kok sok. Ora, iki ra Kok dadak. Ngono. Pripun, Pak? S1 nempuh S2. Iki iki iki. Jadi ilmu itu adalah cahaya bagi hati nurani, Betul, Pak. kebodohan tanda kematian Nggih, jiwa. nggih, nggih, nggih. Sing lelah di dalam pembelajaran merasakan pahitnya kebodohan. Betul. Betul. Wong wedok ki ayune mergo saka pintere. Leres, Pak. Ngene iki Leres. ngene. Kowe apa mau milih bojo sing piye, Nduk? Wis rasa golek ganteng, elek pokok kemproh ngene nduk. Dadi Lah menurut jenengan niku pripun Pak Dalang? Lho, Kulon. pilihanmu sing piye apa bakul tebu? Bakul tebu niku. aja bakul tebu. Kowe lek bakul tebu mek digiling tok bendina kowe. Anu enduk rabio karo dalang wae. Dalang malah ciloko isine mek oh. Wis Iya to, lho. Nggak ciloko. menarik, nggak Nggak Ora menarik. pilihanmu Pak Dalang. pilihanmu sendiri Apa pilihanmu? Dari hatimu. Nek kula niku asin niku saestu niki Pak Ya Dalang. ya ya, pengen tapi. Serius. Oh. Kula niku asline remen kalih panjenengan Pak Dalang. Alah. Nek dilihat-lihat niki Pak Dalang. Jenengan Kowe niku nya aku apa piye? Aja banter-banter ku gamelane kadol neh lho. Goro-goro kuwi gamelan entek sak plagri bisa. Saya Thomas, delok to Pak Dalang, Pak Sun Gondro niku Piye? lho. Piyayine gagah, perkasa, alus. Iya ngono. Cocok buat bergitar. Cocok piye ku kuwi asam urate dhuwur lho kuwi. Kok iso iki lho? Nyapa to Mas sama ini cemburu Pak. Lah wong sing nom-nom giat kadang bagus sapa kowe gelem kae karo kami tuwa kene kae. Buh. Senenganku ki sing dewasa Mas. Loh. Sing umure ki luwih sak dhuwurku ben iso mengayomi aku. Aku yo luwih tuwek lho, Nduk. Sorry Mas, pilihanku tetep Pak Sun Gondrong. Nonsel, lek didu karo Masun, aku menang, Nduk. Menangmu apa Mas? Loh,
Aku ora ndek apa-apa. Ora ndek apa-apa lek kemati lho kok iso. Wong dadi wong iki jeje lho. Nggih, Wong nggih. aneh lho. Perbawane Wadon ki sing piyambak-piyambak. nom sing dipingini karo wong sing kene tok lagu 25 karo 52. Nggih. Ngono iso lho kedanan aku. 25 52 leh 69 69. Litik aja yo nguatirne lho. Aku wis wong ora nguatirne le. Ngono. Coba saiki ngaturi tembang sik, Nggih. bar ki pramen Siap, ketoprak pundutane siap. Cobi, Mbak Tok. Lurah. Biasane klasik penak niki. Niki prahmane napa Pak Dalang? Mengko nembang sik. Oh nggih. Bar nembang ku pramen ketoprak. Ben Nggih. delok suaramu sik. Karo to sida beksa. Oh nggih siap. Cetak jajah sik. Oh bisa bi. Iya. Oke. Tanjung. Berarti ini keluar Apa dados ke Tanjung. dijajal? Tawe tak gantung didik. Oh, Tanjung. nggih. Nani nggih panjenengan dalem. Tresnaku tanpa upomo. Alah. Napa leres panjenengan atur mekat? Tak antem iki. Kowe entai kowe. Dobrak apa? Nyapa Iki to mbiyen Mas? yo rol rumangsamu. Nyapa to Mas Samana kok ndak suweneng. Aku mek gumun kowe. Nyapa? Mosok kowe iki ayu, mosok kedanan karo kuwi yo. Hei, wingko katon kencana. Lah lek iki wingko wis bosok. Kowe ora ngerti tembunge wong Jawa. Pak Sun Gondrong ki wis bagus. Ya to, Ora ngerti arep dalang. lu. Mengayomi ini senenganku. Sakal melah wis. Yo, diaturi tembange sik ya. Nggih, enten pamundutan Pak Dalang Apa? niki wau. Saking Pak Oka Wibowo dari Amsterdam. Oh, Masya Allah, Belanda. Nggih, Belanda. Wis transfer urung? Napa? Wis transfer. Sampun. Piro? 700.000 Pak Dalang. Lah itu berarti 700.000 Berarti, untuk kas 500, awakmu 200. Oh, ketoke dalang iki yo anu kowe apa jenenge? Waduh. Waduh. Dalang iki lak mantan blantik to kuwi an. Dadi dik camono bareng ya ditampani. Nggih, Ya, nyuwun diaturke ya. Sri Huning. Apa pundutane? Sri Huning Pak Dalang. Oh iya, diaturke. Iki ciptane Rama Suwanto. Oh Nggih. nggih. Iki Sri Uning langsung mesti kemawon nggih. kosukan. Ya. Napa bawa? Langsung. Langsung nggih. Langsung. Coba aja nih kaya ngene iki. Sri Sri Huning mesti ketuban labuh tresna ten sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wus prasaja nandur branti Sri Huning datan grahita kang rinata kadange pribadi
putranira sira lawe adipati tuban Sri Huning putraning ati wong sepati nalika engoni kabupahing madya laga perang tanding lawan minat jingga katresnan ning wirat moya inamite ning rara Sri Huning sanadyan wakasanira pratek lena halabuh negara Saya diselani ya. Sak lagu meneh diselani cah nomor 2 kuwi. Genduk Jeki Narosa. Sik Duk kene lungguh sik. oh nggih panjenengan Ngono lho. Konsen karo lar ngetoprak ya. Nggih, Pak. Ndi iki? Cek. Yo. Jeki nomor 2 iki. Nah, kuwi jenenge Jeki, Mas. Jeki kaya ingon-ingone kuwi ta. Jeki. Kok iso ingon-ingone sapa? Niki tuku nuwun sewu, Pak. Kula tuku Kak. Tuku pitik dijenengke Jeki. Oh. Niki ning pinter Ya, Jek. pitik. Mosok itu jenis Jeki. Coba Bocah iki aneh iki. nggih. Iki blasteran. Niki. Bapake India, ibuke Jawa. Ya padha kalih bapak kula nggih. Apa bapakmu? Kula mbiyen diturunan bapak Jawa, ibu Gibas. Kula mbiyen nanti. Oh, lah layakno anakmu kaya dus gembel kaya. Wah, bocah kok ayune koyo ngene. Wah, Niki enggal lho niki. Nyanyar. Layak nang Iki cah murid anyar tak tokne kabeh. Apa ngatur iki apa, Nduk? Gabungan karo Mening-mening ini. yen aku kangen, Bro. Nggih. Heeh. Masuk Bisa? masuk nih bakal oleh. Saged. Heeh. Bakal oleh. Gabungan karo Mas Wes. Klitik. Dadi gawa sapa neh. Ya, Cek. berarti kita duet sama ini, Pak. Iya, no, Oke, kok. siap. Niki kali sinten Mas Jo Klitik nama Mas Jo Klutik. Wis ning omahe. Nggih. Wis tuwek iki lenggah kene ae, urusane cah nom. Jan aku wis aku penyakitku akeh. Nah, ngono lho. Sepuh lenggah sing kepenak menikmati. Ya ya, Sing nom tak ngurusi sing nom. ya ya jenis sing nom terudus aja nih. Ngono. Ayo coba. Cemu sak bro, Bos. Cemu sak bro, kanca-kanca. Yen aku kangen. Kedep ono, Nduk. Coba kamu dari sana. Nah. Oke. Bawang. Awake kok iso luang sing ngono ya? Terus pite nang Ini Bangkok. tak ditani. Iki tukang reok, tukang jaranan apa-apa. Oh napa ge, Pak? Iya. Bayah layakno. Bangkok. Kene ne jan kaya kuli bangunan. Kok kulit to, Lah Mas? gede to kulino jaran aja. Kangen karo sliramu. Tampan ono to, Mas. Sekarang ping demok tanganmu rawani. Nek guyu lambene wombo, Pak. Iya. Ombo ki malah apik. Nek guyu lambene ombo. Elek usah nggo bojoku. Oh iya. Bojo ki lho ombo saking guyune. Ombo saking ndredek kok kuping. Tak sayang Mit. fotomu neng kamarku. Kendel lho bocah iki. Mas ora briefing lho, Mbak. Aku yo jengat iki mau. Lah dah lah kok. Balik. Kalau kurung kabeh, kurung kabeh. Lah kok kowe jengat iki balik. Enggak, ndak briefing kok refleks. Lah kok malah sing jengat kono ki lho. Maksudnya itu memang kita gerakan-gerakan dance. Kayak Iya. dansa lo. Iya, contohnya Mas Lur. Contohnya Mas Lur. Kono. Was, kocok mendem ya. Iya, aku kangen. Coba. Kangen karo sliramu. Nyapa bambung iki? Nyapa bambung iki lho? Oh iki getingne. Mesti banyak wong ayu mesti hasrat. Mosok masmu dhewe mbok cipok iku yo. Oh, iki spontan ngono kuwi. Betul dasmu, wah ilmu ndeledek kok iki.
Ayo, aku ora awakmu iso suweneng ta aku ya. Mungkin wedok ayu mesti karo Mas yo nafsu. Rasane piye, Mas? Rasane piye? Ambumu arak tok. Tak elus-elus tak sawang neng kamarku. Terus gini, plek geblak sithik. Nah. Geblake tenanan. Geblake mandek. Tek Ora, mandek. dicolek. Tek, terus diambung. Boy. Nah, geblake tenanan. Geblake tenanan. Nah, plek terus geblak. Contohnya. Yen aku kangen. Geblak. Set. Geblak nana. Nah. Nah, Oh, piye? wes, Piye? lumayan. Wes. Tak sayang tak rangkul pundakmu. Yen pancene Alah. Kok iso tekan yen pancene iki lho kok iso. Apa kowe Sri. alah. Piye? ketoke kok pengen nampani ketoke. Anu lah jene. Ketoke pengen Wong nampani. kadung spelling lho. Nggih, Pak, dadi ade iki splek lah. Yen pantene Sri. Ngono. Apa kowe Apa kowe lamun yo kok Apa kowe ra krasa tak paten sa bendina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. bocah iki men ngejak munyer kakek ngombe jamu gawe ngosek kita iki. Kan mau kok mek ngene tok iki lho. Ora. Wah. Bocah kan nek kerep para Kowe sampean iki bisa. Nuwun para pamirsa. Oh iya. Saking Kidung Manggala, ras kawin pareng badhe ngaturaken prahmen ketoprak Sri Tanjung Sida Beksa, pundutanipun Gus Lurah ingkang dados paraga Patih Sida Beksa, ing mriku pun Klinik saking Ponorogo. Ingkang dados juru kunci. Enak juru kunci lho. bos. Jok Kluduk. Guno Santo. Ingkang dados si Tanjung Genduk Brigita. Diawali kong ndi? Kene Duk, kowe tukang produk ya? Nggih, Pak. Kowe iki ora iso apa-apa. Manut ning burine Mas. Iya, Mas. Kowe apa tau ketoprak? Saged, Pak. Heeh. Nate, Pak. Heeh. Nggih. Kowe burine Mas Gondrong. Ketoprak iki ceritane Sri Tanjung Sida Beksa diawali kong ndi? Dalam Saking niki. Gandrungan. Ngudorasa. Udorasa. Ah, ngoten. Udorasa mawon, Udorasa. Ngudorasa dikarepke Kang Mas Sida Paksa kok ora kundur-kundur ae. Sida Beksa urung bali-bali saka Pados tumbaling praja. ya gandrungan dhisik to. Loh, piye to kok dadak gandrung? Gandrung Buddha menyang pucuking Gunung Semeru. Oh, iki. Dok, sik to. Gendinge apa? Nah, Kowe iki sutradara lho. gendinge Ya kowe iki iso apa ora? saged, Pak. Lah ya, kowe dadi sutradara, Nggih, nggih. kudu nyeritani menehi penuangan karo pemain. Ceritane ngadeg. Iya, Bos. Ceritane iki Sida Paksa. Kaya Pak Sis kereng ngono lho ngomong. Ceritane iki Sri Tanjung. Heeh. Ngenteni Sida Paksa lah. Sida Paksa ki pas dina kuwi golek iwak pas di Pladu. Dadi Pladu iki ngenane kok iso nyapu kok golek Kok pladu. iso? Zaman semono. diutus karo Gusti Silah Dikromo Oh, ngene. ngopadi tumbaling praja. Nek ana wong sing ngurusi ngono ki engko Senen ana. Ah, ngono. Ya gorame Senen ana. Nggih, Pak, nggih, Pak. Iki awal gendinge apa? Nah, Awal gendinge. gendinge langsung serempek pelok barang tambal ban, Mas, tambal ban. Kok iso? Ya pelok lho, Pak. Pak Dutan Lah, tekok iya, nyapa jenengan kok kuwi itu. lho maksudku. Maksudku iki sing ora gawe tembang apa ora? Aku tak tutuk lho sampean Gus ya. Pengah tekon ning meeting ya aku ya. Garwa Gusti Tanjung. Noni Kang Mas. Toprak kan. Ing wektu dina iki pun Kakang Pemain ini. tinimbalan Lek pemain ngene penonton mesti semeneng. Nggih. Gusti Silah Prabu. Sing lanang ganteng, Sing wedok ya ayu. dramane kan apik. Apa ya aku Kadang-kadang niku tega penonton niku ninggake yo kangen kuwi. ketoprak, Mas. Biyene ketoprak orang ngene iki apik. Kasunatan sing Yo tak delok wayang yo delok tampa. ketoprak. Dadi kadang-kadang Mbah Lurah ngoten iki yo kangen kalih
Ketoprak. Yen menawa ana kedadian sing ora Penonton ya nyenengake kangen, ana ing kangen, penggalih. Mas. Soale Ketoprak kaya ketoprak kan apa? tontonan lawas. Nggih. Tontonan Aja nganti Saya kowe asum, gawe tapi gelo ya. ben jelas. tontonan lawas Boten, iki Kang wong mesti Mas. kangen. Leres. Wis suwirane ketoprak. Nah, oke. Ngantos Ketoprak topung Kang kan. Mas. Nah, dadi ketoprak ben ketok Eh, kali ngene iki sae penontonnya kan ayu. seneng. Iya, anu. Dadi ya wayang Eh. ngono. Tak jalukne kopi apa piye? Napa? Nek jagongan ben penak ngono lho. Lah wong kene wis wayahe main kok sok Wis mulai to, Mas. Proyek dabrus gendrukan. dhewe iki lho. Ganggu ya sampean ini giting. Modelmu ki nek terus arep golek pasaran wong loro ki enek. Ngono. Iki dimatke to, ngono. Diajeng sitan. Non inggih Kang Mas. Ayo. Oke sih. Jan. Nah, Pas tenan iki. Plak-plak ngene ketoprak. Sri Tanjung Non inggih Kang Mas. ing wektu dina Siswa budaya. ing wektu dina iki pun Kakang nyuwun pamit. Anane pun Kakang bakal kautus dening Gusti Prabu Sladika. Inggih Kang Mas. Ketoprak. Panjenengan atos-atos nggih Kang Mas. Teradarai. Janjane aku ora tega ninggalake sliramu nanging iki wis Nah, ngono ndekno sik. Nanging kepiye kabeh kuwi mau wis. Weh. Saora-orane pun Kakang bakal mbela praja ning kadip. Inggih Kang Mas. Panjenengan Aja atos. nganti kowe ndak suwun kudu sabar lan kudu nrimo apa sing wis dadi kahanan kaya mangkene Inggih ya. Kang Mas. Ing wektu Lah kok pemain nesu iki. ora nesu piye? Apa enek sutradara mbok sisik cengele iki. Lah awak kene sik omong-omongane lah kalau dadak tok tak suwedot tirumu mbledak sik kok iso. Aku ki tak omong sik tok-tokmu ki sirep terus santak budal ngono lho. Tuk-tukmu lek kono suarane Nah. banter, kowe tukmu cepet. Weh. Lek kono kalem ki berarti kan sik mat-matan, Nah, cerita ngono. mat-matan. Ngono Oh. kuwi ora kok cukur tak-tuk. Tak-tuk, Pokoke tak-tuk. lek klitik nyuara banter kowe itu tok ngono lho. Nah, ngono lho. Roh apa ora Manut kowe iki. Ora sampe ngomongi mau yo an. Ya ngono kuwi. Ngomong kok tak-tok. Oh, bang sutradara sisik cengele kowe. Ah, emosi kok mangsamu. Yo. Sun Gondrong. Kok Sun Gondrong? Kayaknya. Aku kayaknya. Kurang ajar ya. Omong-omong nang Eh, kene. kurang ajar. Rusak Iki sing mari. sutradara lho. Iya. Suasana sudah iki wis mengenal. Nggih. Kok nyeluk kudu Sun Gondrong. Oh. Apa Mas? Sun Gokong. Khusus sing dukung lho. Aku kadung klino Oh. ndereke iki kok. Sri Tanjung. Diajeng si Ngomong, Tanjung. Non Suarane inggih banter. Kang Mas. Ing wektu dina iki pun Kakang nyuwun pamit yo Diajeng. Nggih Kang Mas, panjenengan atos-atos nggih Kang Mas. Kula tansah antu-antu panjenengan teng mriki Kang Mas. Sak pungkurku yen mengko aku durung kondur ana ing Taman Kaputren. Nggih Kang. Ndak suwun kowe kanthi ndedonga sing banter muga-muga ora ana rubito sawijaya. Nggih Kang Mas. Nanging kedadian kowe makene Diajeng. Wonten apa? Yen nganti aku golek tumbaling praja mengko kasil bakal tajak urip mulya bebarengan andum katresnan Diajeng. Nggih Kang Mas, kula emut atur panjenengan marang. Sawetara aku tak nyuwun pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa iki Mas? Tekono. Sapa iki, Mas? Sampean sapa Mas? Kula saking petugas Adira. Nyapa kene ketoprakan. Anu nyun pangapunten napa leres niki dalam Sri Tanjung? Niki Hah? bojo kula. Ah, menika nyun pangapunten kula ngelingni menika wayahe Asok Vilano. Menika Anu Mas Teru sing dijikok PCE kok. Kok Pilano lho kok iso Diajeng. Nggih Kang Mas. Sawetara aku nyuwun pamit yo Nggih Diajeng. Kang Mas. Ambung. Lah, aja jadi cedek, Duk. Dik. Kok ngono lek ngambung? Menjiwai lho. kok Mary nyawut dodan dia greget ya. Aku yo rame. Menengo. Nah ya Mas, Jenengan nah Mas pamit. Kan urung nembang. Ing sawetara dina, ayo kentongamu. Nah. Aja nganti kowe mblenjani katresnanku ya Diajeng. Boten Kang Mas, kula saestu tresna. Aku nyuwun kalian pamit. Panjenengan Kang. Aku bakal golek tumbaling praja Diajeng. Nggih Kang Mas, atos-atos Kang Mas.
Sawetara wis samapta propratke apa to kok arep melu barang. Kowe iki ning kene ae dadak arep ngambung barang yo iso. Mosok aku ora lain. Ora. Kayak ngono sithik-sithikan. Ing samono uga sliramu ndak suwun tetep jaga katresnanku ya Diajeng. Nggih Kang Mas. Aku nyuwun pamit Diajeng. Nggih Kang Mas. Kang Mas. Kepiye Diajeng? Kang Mas. Panggang. Aku nyuwun pamit Diajeng. Kang Mas. Nyambut Diajeng. Kula kangen kalian panjenengan Kang Mas. Sing hati-hati ya Diajeng. Aku ora bakal ninggake kowe suwe-suwe. Terus Kang Mas. Yo, Kang. Kang Mas itu. Kepiye? Aku ora bakal ninggake kowe suwe-suwe. Iki kok sewengi rek mecipokan tok. Piye to? Lah pancen Lah masa bojone- akhir budal balik nginang ngene lah. Ngene kapan? Lah yo iki ki ndelok kahanan. Aja ngene ya langsung budal lho, Bos. iya. Kowe lek nginang ngene iki pengen. Kowe begitu nginang ngene, Pak Sun lho, Mek. Wah. Piye lho kowe iki? Lah wong bareng kowe ambu-ambuan lho kok Pak Sun. Apa harus ngono kuwi? Diajeng Nggih Kang Mas. sawetara wektu dina iki aku tenan nyuwun pamit Diajeng. Nggih Kang Mas atus-atus. Ngono Kang. neh. Masalah nek ketoprak apa iki? Abdiku jo kluduk. Lah, boh. Piye to kowe iki? Aku budal kerja. Abdiku jo kluduk. Lho niki. Sawetara dekno. Guno Santo kowe. Jenengmu Guno Santo. Nggih ngrangkep, Pak. Ngrangkep. Oh, iya. Abdiku jo kluduk. Lho niki. Sawetara ing dina iki derekno ndaramu sida paksa tumuju ana ing Gunung Semeru golek tumbaling Praja Mas Tlumplung kula tlung-gelung iki. Gusti Putri. Nggih. Keparang kula nyuwun pamit Gusti Putri. Ayo. Era Oh. itu. Diajeng karo aku. Nggih Kang Yen Mas. sawetara kowe kangen coba delengen ana ing Sentong Buri. Nggih, Abdiku Kang. jo kluduk Lho niki. kowe pamit marang Biyung Ban. Lho. Biyung Ban. Aku pamit sik. Biyung Ban. Pamit. Biyung Pamit Ban sik. ki pamit to sik. Ah, Ngono. Pamit sik. Nah, Iki ya? iso no Ah. abdi Ya kuwi. karo abdi. Ya kuwi kaya aku Ban mau kowe, lho. nah, ngono. Kayak aku emang lo. Kaya aku harus. Ngene-ngene mang. Oh, ngene-ngene emang lo. Ngene-ngene. Ngateko. Nah, Masa aku karo iwak bekel. kaya Pak Bekel piye to? Lho kuwi terah kaya ngono ayo santan. Sawetara tak tinggal mati karo aku. Nggih Kang Mas atus-atus nggih Kang Mas. Nuwun. Lho, Gendeng sing ngendang gendeng. Nasional. Gendelap. Gendelap. Sitok. Santai. Gendelap. Nuwun para pamirsa. Wah, ketoprak lan iki. Sampun setengah mainan. Apa? Kaya sek kae. Kayak setengah mainan. Setengah Piye mainan. to kowe iki? Piye to karepmu? Setengah mainan rokokan sik. Sasampunipun Sida Beksa minggah dhateng pucaking Gunung Semeru. Ing mangkah ngupati wujudipun Mas Telung Plengkung Gumbala Telung Gelung. Sampun kasebatan satemah. Sitanjung kagunjak dening Sang Prabu Silahatikrama. Silahatikrama aku. Dia setengah mainan kayak pemain sek. Saksofon. Saksofon lho. Tanjung. Film. Wonten dawuh Gusti Prabu. Saya pengen deh. Kene Cak. Cedekot, aja jak ngadeg kolesterolnya dhuwur lho kuwi. Wonten dawuh Gusti Kowe Prabu. ngerti? Wonten menapa Gusti Prabu? Sida Beksa tak kongkon marang pucaking Gunung Semeru ing pangkat tak pisahke karo kowe. Kok saged nangkap Kowe ora tanggap. Nalika ana pasewakan saben-saben liring netraku nyawang marang. Mbak Lurah, Piye? Kowe lak takon jaga to. lagi kula Lin Mas. Kahanane desa piye? Niki enten wong itu nginep ngene wong lanang. Lho kudune ya disesuai karo Lagi niki go KTP no. digrebek pripun. Lho, kok digrebek piye? Lah wong lanang mlebu ngene wong wedok niki
Ya bene wong bojone dhewe kok. Eh? Bojone dhewe ya bene. Oh ya wis ngono. Lah ki Lin Mas ya lancang Ram kok iso. Kocawipun si Demek sampun kundur saking pucuking Gunung Semeru kuwi balik rono Cayu. Aku sungkan gandrung karo sampeyan. Mergo nek jog kluduk. Aku selek gandrung ngene ngejak percil ndang ngejak jog kluduk. Ya Jak. Oh, dhewe wis tak omongi ku yo ganggunan kuwi kaya aku mulai. Ayo kon. Kula nduki. Ayo. Sri Tanjung. Hei, Sri Tanjung. Panjenengan sampun rawuh Kang Mas. Ora Eh. perlu dadak. Sik. Kleru. Gitu, Pak. Beh, angel jan. Cuk. Aku ketongene melu Pak Jagon apa. Dok. Kowe ning kono. Lungguh madhep ning Jogledik. Matur menawa Sri Tanjung digonjak Prabu Sila Dikromo. Sri Tanjung, aku sing tek. Lho dilapori iki lho. Beh, angel. Anu potongan sayute sesuk rasa ngejak aku. Kuwi ngomong nek bojone tak digonjak Sila. Gusti Adipati, Kepiye? atur kawulinga bilih garwa panjenengan menika sampun dipun gonjak kalian Gusti Adipati Silah. Kepiye? Dikonjak. Weh, diam. Garwaku si Tanjung Jan. Yo kene wanita minta konjaki. Yo kene kuwi ramene pamilut. Kudune mbok emotke. Sampun kula emutaken nanging mboten saged amargi ingkang garwa ugi tresna kalian Gusti Adipati Ora Silah. kuwi plantone kuwi obat nyamuke iki. Yen pancen kepara nyata apa sing ditlakoni garwaku si Tanjung Lho iki. bakal ndak dudah ana ing papan panggonan. Monggo kula dherekaken Gusti Pati. Si Tanjung. Hei, si Tanjung. Tongane lho, Jun. Nah. Hei, Nggih Kang Mas, panjenengan sampun kok saged ngendikan mekaten menapa Kang Mas? kowe jebul tumindak sing ora nyenengake. Kok panjenengan saged atur pangandikan? Ya gene ature Kakang Patih Guna Seco. Guna Santo. Guna Santo. Guna secai sura menggolo gedeng jenenge. Guna Santo yen mangerteni Gusti Prabu Sila Dikromo wis cumondhok ning papan kene. Ngoten iki. Ngoten ta? Piye? Ngoten iki ta? Iya, suwe. Sampun duka mekaten Diajar. Kang Mas. Nggih. Kula boten tumindak menapa-menapa. Kowe aja goro. Boten Kang Mas saestu. Ing papan kene toh nyawa Topati ndak belani kanggo katresnanku. Ya gene kowe malah tumindak sing ora nyenengake. Hei, si Tanjung. Jangan Kang Mas. Kula boten goroh Kang Mas. Kowe kondo bloko ing papan kene. Benak. Kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang Mas. Piye kowe? Boten Kang Mas. Drame sing banter le. Des. Oke. Boten Kang Mas saestu. Kowe aja goro. Yo kene kowe goro. Yen kudune kowe ngerti makadanan sing kaya mangkene, kowe kudune rambelani. Sapa-sapa nanging kowe iso njaga katresnan. Gacok nek. Ere, Kula boten tumindak setting Kang Mas saestu Kang Mas. Kula Hei. boten goroh Kang Mas. kowe Boten goroh Kang Mas. ndang Kula boten tumindak setting Kang Mas. ayumu ayu nanging kowe cacat anggone nota. Biyung ban. Wonten dawuh. Wedok. Wedok. Biyung ban wedok. Walah gantine. Ganti neh. Mau guna saco. Biyung ban. Ayo kene ndak cepet, cacat. Wonten dawuh Gusti Pati. Matur kang bendaramu piyambak. Ndak ora iso kudu ben totalitas kok sona. Nah. Matur piyambak. Otomat- Matur bendaramu piyambak. Wonten dawuh Gusti Pati. Ing papan kene aku bakal niti pirsa. Apa bener Gusti Prabu Sila Dikromo wis cumondhok ning papan kene? Menika klentu Gusti Pati Gusti Adipati. Kowe aja goro. Kula mboten goro, kula matur bloko Gusti Putri menika mboten tumindak culika. Yen nganti ana apa-apane. Sopo sing sekali kejawi panjenengan Gusti Belane. Pati. iya nanging kedadian kowe mangkene banjur mirang sing tak tampa. Sakit raos sing malah kula menika ndak apa maneka warna.
Apa kok iso? Dawa nih ram. Alon cilik ngono nyabut. Sakit ra sing menah kula. Kowe lak yo ngerti to. Kula mangertosi. Sepiro gedene katresnanku marang garwaku si Tanjung. Mangertosi mekaten ugi Gusti Putri menika tresna sanget dumateng panjenengan. Boten wonten priya ingkang dipun tresnani kejawi panjenengan. Yo kene ora mbok Joko. Kula sampun jagi Gusti Putri. Kepikirmu Joko kepikir. Waduh. Yo kene ora mbok Joko. Kamongko aku wis kanca. Ora ngono kuwi cacakan. Aku wis kanca. Kowe kudu ngerti. Tanganmu pewesing iramu. Rene. Wonten dawuh Kang Mas. Sepisan maneh. Ndak takoni kuwi kondo blok kowe. Mboten Kang Oh. Mas, kula mboten tumindak saking Kang Mas. Yen panjenengan mboten percados kalian kula ikhlas panjenengan pejahi Kang Mas. Kerise ditutup angel lho kowe. Wong keris sampuh kok. Keris kok Kabejah ana kula Kang Mas. Nanging kula minta kas Kang Mas. Piye? Piye? Kula mboten tumindak saking saestu Kang Mas. Kula ikhlas panjenengan pejahi Kang Mas. Kowe kondo yen njaluk ndak pateni nanging kowe ora bisa njogo apa sing dadi kekarepanku si Tanjung. Yen panjenengan mboten percados kalian Tanjung, kula ikhlas panjenengan pejahi Kang Mas. Piye? Nanging Tanjung wonten beban. Kowe njaluk tak pateni. Kula ikhlas Kang Mas. Oh. Kula mboten tumindak sedeng Kang Mas. Kenging menapa nyuwun pecah Gusti Putri. Yo kene kowe njaluk tak pateni si Tanjung. Sampun nyuwun pecah. Maafkan Gusti ora percaya karo aku. Sampun. Kowe kon yen kowe njaluk tak pateni banjur kowe duwe pitungkas opo? Yen kula tumindak sedeng Kang Mas. Rah kula utawi ludira kula mengke anggondo amis Kang Mas. Yen kowe tumindak sedeng roh utawa getihmu ambune amis Nggih Kang Mas. sak banjure kepiye si Tanjung? Yen Tanjung boten tumindak sedeng Kang Mas. Ludira kula anggondo arum Kang Mas. Si Tanjung Wonten dawuh Kang. ing papan kene kowe kontrak Pemain ketoprak matane picek. kadung serius kok. Bah, kaget ta. Aku yo kaget ta. wonge nek sok sandiwara perang arep ceblok ya ngene dadine. Ini ceblok tenanan. Serius. Aku yo kaget Pate kok katarak iki. Mas, siji Mas. Cek. Kok mau ndongakne elek. Simbal. Nah. Si Tanjung, Wonten dawuh Kang Mas. kowe kondo tresno nalika semono diseceni marang sak begadianing prajurit nanging sakwisipun Kakang bisa mbuktekake golek tumbaling praja Mas telung plengkung gumono telung gelung kedadian sing ora ndak kepinginake kowe banjur gawe wirang si Tanjung. Tanjung boten. Si Tanjung. Ing papan kowe kondo yen ludira manggon damis ateges kowe tumindak sedeng nanging Nggih. yen anggondo aron kowe ora tumindak sedeng. Waspadakno si Tanjung. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti ana ing papan kene luwih becik kowe sumikir si Tanjung. Gusti Putri. Ini apa tadi? Gusti Putri keng menapa penjajuan pecah Gusti. Teko panjenengan. Kowe Bukan teko kan kengkaro kamu kan kengkaro menika tresno sangat dumateng panjenengan. nutup-nutupi. Kula mboten nutup-nutupi kula menika matur bloko. Yen kowe
kedaden sing kaya makene. Heh, Kula mau sampun matur dumateng panjenengan langing panjenengan mboten pitados. yen nganti kowe ketut ndak etuk ning nyawamu. Ayo mikir. Ya ya. Suwikir. Kowe mbendeli aku, ngino marang aku kowe. Heh. Merengenges lambimu ngece kowe. Pancen cangkeme ngene ya. Ayo, rono. Oh, Gusti Putri. Kok ndak ada tangis sih barang. Nangis njur milih nggon mburi. Seneng atimu. Diajeng si Tanjung. Kowe kondo yen lu diramu anggondo amis. Ateges kowe nindak sih. Litik demen ramu ya. Tak gedene sida peksa pingin demen ramu. Bakal. Kowe Dak, kudu kowe meneng to sun sik to. Aja ganggu wong ketoprak to wis. anu dok ora pati somong mergo konsene ndak omong. Ndak omong piye ngarepe kenek susu kental-kentul ki lah yo. Diajeng kental-kentul. Diajeng si Tanjung. Tak buktekke apa bener yen lu diramu anggondo amis. Wah, ditemok barang. Mosok gawe ditemok. Sing dhuwur ora amis diajeng. Peluh, sing kene yo ora katon amis. Mengkrek pas tanggale menika amis piyambak. Pas tanggale. Balo! Ora, waduh. Aku iso omong lho, Bang. Aku iso omong kowe. Iki lho tak kleru kowe pantene iki koclok kowe. Karo aku si Tanjung gondone harum. Menika tudaken naik Gusti Putri menika mboten tumindak lepat. Waduh, Saking napa tetep penjam percaya Gusti Pate goblok. Sakit rasing malaku lho. Ya, Kula Jeng. menika tas-tas abdi. Ojo Tas mati. sembang. Kula matur dumateng penjam naik Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng naik tetep belum dapat percaya. Menika mboten goblok. diajeng. Kateko. Aja mati diajeng. Utang bondo sarbo utang duit sarbo duit. Sanane penjen sampun mateni bener kang saged kula tresnani saged boten saged nyan mati saking nyangan kula. Yes. Oh. Sekop. Kowe mateni aku yang ben. Tegel mentolo kowe. Ora Kok masuk. enek sing urung mati. Oh. Oh. Oh, burung. Ya tak kedikin das. Das itu. Sampun paripurna. Ora iso. Gendho. Ora iso. Iki sutradara jenengan. Iya lho maksud aku nyapa? Menika loro karo pendering sang sekre tresnan. Niki sing gawe crita jenengan. Bener kekaroan sampun tumekaning pati. Jenengan niki sing gawe. Lamun sing Pesaket. Lamun cerita napa? pangorbanan. Pangorbanan yang jenengan mboten damel cerita ingkang kados mekaten betul Karepmu? kekalih betul. Sami bener kekalih sampun tumekaning pati. Saged bener saged jenengan kita mati saking tangan kula. Kabeh wis tumekaning pati. Guna apa aku urip dhewe? Tinimbang aku urip dhewe becak aku mati.
kasih bos. Wong mati kok bantale milih. Mati ki yo sak tibane kok bantale milih sapi tank iki lho. Sekarang mati berdua pilih gun sing penak lho nyawa. Pak wis iki elek iki Pak iki. Pilih kasih kok kancane kon dhisik. Terus ojo bali nih men berikutnya. Ngono mati kok numpang ning kono. Lah iya. Piye Lah, kowe sing wedok barang kowe iki lho kok yo meneng ae ditumpangi. Lah mati kok. Nah, ya bener. Ya kudune brontak to, Dik. Burung Lah, tak wis mati. Oh mati kan ya meneng ae. Lanjut ya. Nggih. Catelu Nanda Dinda Ika ben Jumeneng. Siap. Oh, Dik, ben kita lenggah. Ya. Oke, siap-siap. Ya kene, langsung meja to, Bos. Mas ojo dipero